Seni Gajah Rukun Manggolo Gading sampun boga konten sumangga dipun kirapaken dumateng lapangan desa Karangolo lan ugi kawula pun waosan bos malah mugi-mugi Seni Gajah Rukun Manggolo dumugi lapangan desa Karangolo saged wilujeng wonten halangan setunggal Lah iki mosok iki kene ora ning udah. Alingetan.
Allah untuk tahun kawin ini pun Pak Budi lapangan 20 tahun kawin